dak melu-melu kaya budine wong ceplek lali yen kalengkane ngorot prasasat kaya nganteni silemen palmo gabus kumambaning watu item iki Resi Wisamuka kang wis bali kepriye kabar kamu sarani anggone panjenengan ana tepi kesaguanmu maneman Sin nekmu njo atur rikalan samangke kula sampun kasembaten marangkat pun Anoman sampun tanpa kiyatan babar pisan malah atur meninga sakmangke kunarapane Anoman sampun kula beto mapan wonten sadroning kula mriki kowe latara bagus paneman bagus malah babar pisani sampeyan beto yatange Anoman dhateng alun-alun negari Ngastina sisan gawe Duryudana melu nyekseni pinarya tumbal negara Ngastina ing pamrih negara Ngastina saged kecondokan wujuding wahyu Trimanggala sampeyan obong urip-uripan Anoman ana madyaning alun-alun negara Ngastina paleban senika wis saking dawuh jenengan kok kados mekaten ingkang dados pakarti paduka ing atase bojone Tabri Tarak Brata Semedi nyedake rasa ana kurbaning Gusti parandene sing lanang malah ndeder dosa ki karepe kepriye jenengan badhe merjaya Anoman kethek sing tanpa dosa kethek sing tanpa luput rusak ajak-ajak dosa upaya kanca nyuwun sewu yen iki mengke negara Ngastina nemahi lelakon punapa-punapa Kang Rama Mandaraka mboten badhe tumut-tumut melu tanggal jawab kajinetraning Anggara Apung sabaning kukila ringkani goro kageger niki donganing kong lermo sing bini bento Allah bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra mituhu dawuh pangandikane anak Prabu Duryudana dina iki wong sak negara Ngastina kabeh dadi seksi nadyan-biyen Anoman nate ngobong negara Ngalengka nanging saiki critane diwalik Anoman sing bakale diobong mapan ana geni murut ketek wek dang matek kowe mati dadi awu tamat sejarahmu ana kene Anoman
Sang Senggono. Denu bengi kaliyan kayu bakar kang wis yoga ngobong badane. Sang Wisamuka Gya ambeta wujuding obor ingkang ngarsa kawuncalake punang kayu. Sesarengan kaliyan Sukma Mayangkara kang wis kumurun bali ana ragane. Rida sang Anoman hanget kekiatan ingkang pungkasan. Geni den balang-balangaken barisan Sata Kurawa. Satemah bubar mawon sarasaran sang ya Sata Kurawa geger alun-alun negara Ngastina. Selamat dulu lagi. Ayo. Wah, pak. Manut kang rajanging dahono wadya sanget kaprabon parang monyet elek diopo malah kulih sing bali kekuatanmu wim yen nrimo dolanan geni wis dadi gaweanku lawas ayo harep ngopo wis muka manut arangket tangan tak srimpung sikilak pocok gulumu rinarya dadi kutum maring praja pranyata kowe dudu pendhita nanging kowe kuwi jagal manungsa ayo maju Anoman ora bakal maras miris taker marus bareng mati wujud iki
bergagah katingal gagah ari sang senggono Penajar wani Resi Wisamuka badar sejatine wujud badar sejatine wujud Sang Begawan Wisamuka nenggih Sang Godayatma sok maneh Prabu Dasamuka duk nuwun Netianan Dakar wigar babar wirang anggonku gawe rerusuh ana ing Madyapadaya dina iki aku ngaku kalah taun ngarep janji warga ana ing kene boyong imane ndek panembahe Godayatma sing bakal goro-godo maneh saking Buddha Sagara yen hapanamu pusa sangsari Kadung ngaturi ketiwasan nggih Anoman boten siyos pejah Anoman ora sida mati malah geni kang damel sarana Majaya Anoman diuncal-uncalke karo Anoman bubar mawut Sangya Sata Kurawa lan mugi dadosaken kawuningan nggih Resi Wisamuka inggih sampun badar wujud sekawit tinemunipun jebul Resi Wisamuka menika panjenenganing Prabu Godayatma sok maneh Prabu Dasamuka nuwun bergedes kabeh ingkang mapan wonten Sanggar Pamujan Nagari Ngastina nenggih kusumaning ayu Dewi Banamati kandas ing panalongso meleng ing pangesti tekuning panembah peninging panibadah satemah weh gegeter ing antariksa pauta kocap tumlorot cahyane manter sak sada lanang Wahyu Ratu Gya nunggal sajiwa mring anggane Sang Balati
sawang. Kayak sawang ana sanggar pamujan si Banowati. Ibadah kok rumangsa ora ana rampunge. Ora ngerti bojone gagar mikar. Ora kelakon mateni Anoman. Bojone judeg malah ngibadah ae. Ora idep. Duryudana ora idep. Rasa judegku, rasa mumetku bakal suntak ana isuk iki. Dasar yae iki penak-penake. Rutuh bari paksa Banowati. Siempitne iki. Wong setanen Duryudana. Mergo wis 2 wulan genyong ngempet hargane nggawa nafsu. Mangkono ya dilumahne sang Banowati. Tangan tengen ditaleni nengen. Tangan kiwa ditaleni ngiwa. Sukune tengen lan kiwa ugi den taleni pinentrang wani. Den dilatih wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil. Wayu ratu oncak pangelanggane sang Banowati. Kula bali wong lanang ora kuat keberajatan. Cak rekoso sedhela ora gelem. Wayune lunga. Tobat. Wayu ratu sing sembada tak gaya malah untat ora gane Banowati. Lastina ora sida ketondhokan wahyu. Waduh lali aku. Aku njaluk ngapura Banowati. Simate kalima sabda Prateng Demak Nagari Kanja Cimatira nenggih klima sahadat Prateng Surakarta Nagari Dadi Madira Uang ngertas kantining urip Lising ngondo ring kesing carita Wahyu ratu ingkang uncat saking anggane sang Banowati manjing dhateng Radyan Arjuna dene wahyu kasatriyan manjing ana jiwane sang Bimasena kiya ngajak satriya ngalih
sumusul ning alas Eka Cakra Kyai ana cahya mantra sak sodolanan cahya mantra kadidene seratan Dewa Nagari Wahyu Ratu manjing ana ragaku Janaka ngantokake kanugrahan Wahyu ning Ratu Kyai Wahyu kasatriyan nyawiji dari siji kawan Bima Sena Kakang Semar syukur bagi jumurung nggih Gus niku sedaya perangane Wahyu Trimanggala sak samunipun ngantokake wujuding kanugrahan sampeyan ampun enak kapienak sampeyan kudu nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae kang butuhake bantuan sapa sing kudu bantu Kyai Semar kadang sampeyan si Anoman niki wau badhe dipun perjaya kalian para kula lantaran pendhita Serayan ingkang kepala Begawan Wisamuka musuhe Werek Kudara semebar pawarta Wahyu Ratu sing entuk Janaka Wahyu kasatriyan sing regem Werkudara Wahyu kabrahmanan sing gaduh senggana Kurawa ngaplo ndak entuk apa-apa Kurawa barisan witing nglopot kawis ke jaluk Wahyu titil berapa juga bener kita Kakang Naratomaremu melayu-melayu gawe kaget ana apa jaluk Wahyu Trimanggala waton nyawane Werkudara isih mancing ragane ora bakal kulungke Wahyu Trimanggala rangsang Balawarti Surtayu melu maju melu wae cicil Bratayuda titir ilang nyawamu tanpa nono wah ya padang sing ruwet sampun udar Wahyu kabrahmanan manitis dateng Senggana Wahyu Ratu manunggal dateng Ndara Janaka
Wahyu kasatriyan manuksma dhateng Ndara Jodiwati. Ingkang mekaten lampan wahyu Trimanggala sampun paripurna. Sing becik dadi patuwadan sing ala kadilesa anut lakuning jaman. Lakon sedalun atas kenging kinarya kaca benggala mbok menawi Brahmana, Ratu lan Satriya niku dadi dalan jayaning negara, rahayuning bumi Nuswantara.